Ya kudune Tuban. Kata-kata hari ini. Mojokerto Mojo Delik urung iso kurban ya wis sik ya, Lek. Wak, Tahu tinju pura? rong tahun. Tinju 2 tahun. Tahu Nang tinju. Semarang. Tenan. Loh. Wuh. Delok pemotongan hewan korban. Wah, alah bocil-bocil iki wis. Ayo, iwange nyekel ya yo. Hai kameramen. Ayo kampret. Wis awas. Turun, nanti suka beli nang kono. Mbah Tono ana? Mbah Tono wis ana. Korban guys. Piro? Kambinge piro, Le? Kambinge enek piro, Le? Endi? Di sawah ayo, didono ayo. Didono ayo. Ayo. Iki loro iki berarti. Loro ning kono loro. Ayo ndelok, Le, ayo. Wah, bocil-bocil yang ngumpuk antri daging. Ayo. Endi, Le? Terus ya. Ini ketelang kayak. Endi, Le, kambingnya? Itu, Bos. Ayo ndelok ya. Iya, sana, lihat sana. Lho ki lulang sing kawak arung tekno lho. Heh? Oh iya nang kene neh, cek kotel. Oh iki Oi. enek papat kambing di Masjid Baitul Mutakin Dusun Kijing. Iki sing lulang kawak arung diberesi ya. Enak ula lho, Le. Enak ula lho, Le, jeneng ketel lho, Le. Enak ula ki ketel kabeh enak ula iki. Gede iki lho, wabing sapa iki? Wabang gede. Oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini kita menyaksikan pemotongan hewan korban ya di Duku Kijing, Desa Meduri, Kecamatan Margomulyo, Kabupaten Bojonegoro. Lanjut kita saksikan pemotongannya, apa ngudet-ngudetan daging kambing. Iki para eksekutor iki. Nggih dhewe kuwi. Kuwi menak kene pucuke nek tinggal tak nayo. Ya ora. Iki ketoke putih tapi gak landep. Ya tapi kan gedhi rasa iki nggo ngepruk ya mak grak. Buluk lek Ran. Iya. Online kuwi. Gak ero pas. Jangan antung bener. Iki nek gak telangsam iki umpama digrendono nampa ora ya? Aja nom. Sepohno sik. Belian. Mbok grinda gak apa-apa tapi wis pono neh. Debuk ngono. Gak ngamplas. Ya bener kuwi. Kalau jagale kae lek. Algojone teko siji.
Ya ping kok nek gak landhep dikosek kuwi sik. Iya ya. Iya, digoreng. Sama ya. Nanti manggone pernah ketelan kono kae, Pak? Biasanya malam apa nih sebelah ini? Manut iki. Wis kulino mergo ora ana sing kuwi tukang anu ngono. Ucul ki mang tibane. Oh, ucul. Lah arep ngerti ki nek arep di ucul. Manut lho lek kowe. Lan ndak yo kan. Jangan tangan kirim. Iki lho, wah. Iki alate, Pak. Nggih, Pak. Iki wis ngolehna sapi piro ae iki? Ya sekitaran sekawan dosonan. Wah, 40 sapi ya. Ini sapi kabeh, Pak? Enggak, Bu. Ora cerdas Sapi tapi. kabeh mosok wong. Malah kandelan ki. Iya, harta gerindo sih. Pedak apa? Pera. Karo Pak itu tuku kok. Dhuwur kuwi paling sing tengah ngeloni lawangan. Oh, kita aja. Bahane lho lek iki apik ya bahane. Tempane piye? Digembret-bret. Anu lah. Yo ndak yo ngono lho, itu yo sa. Nendang yo kendang wis. Wes kok ngene mbak mae ora enak sing elek iki ora enak. Besok kene medhun nih. Kadang. Wae gak enak sing elek. Ki tempatnya jek rungkut kewetel. Wis bersihkan dulu. Anu. Ndek 3 ndek tahun iki pendak iki leh. Ya Allah ya gak coba nih. Iya lho jek utuh lho. Lah balik. Bendo jane ya. Iki lho, sik. Ora tegas iki. Iki padha ae. Iki lho sing iki lho. Iki go lalap enak iki. Mari gatel lah. Iya. Jere kon babar. Gak apa-apa. Resiki nggon korban iki. Wes resikno kok. Anu arep dilelang. Iki ya. Ini sok lah. Kayak jadi ya. Minggu cemplongan darah hewan korban ya. Ngomong. Awan di kudu. Oleh dan. Tamboknya tapi oke. Nemplik kan. Wes papake sing mening ngono karepe iki. Tapi yo bature ben ngalesekno. Cukup wani piro lah mengakonmu piro lah nek wani ku saitik ngono lah wis. Buka harga sik lah ya. Barang ireng kok ora ketara iku. Ilang neh mingko ndelek iki lho. Pemotongan kambing yang kedua ini. Aja kayak lemah lho, peso lho nek kesaruk sikil lho. Sik, antri sik, Mas. Nggih, nggih.
Sita culik gorengnya dis. Halo. Sita dah. Akbar walillah. Aja nasi cilik ya. Lari. Itu namanya mau mati. Lo kayak nangis. Aku kok dibeli toh. Antreanmu nomor 3 kok. Ya, antreanmu nomor 3. 1, 2, 3. Ini kambing yang keempat ini. Kilo gede, negele ngono. Walah wis tawa iki. Ngene iki gak ana. Gunce. Sanjel. Gue sanjel lihat langsung. Iso sewat truk langsung. Lambe ben iso muato. Apa kowe ge tren piye wedusan? Tren belah. Oh enggak lah. Kan ane pantengan. Wedusan. Ora. Proses pemutarannya ketiga ini sudah hampir selesai ini semuanya. Kalau nggak salah ada 1, 2, 3, 4 ekor ya, kambing. Dia ada Ini para eksekutornya. Proses odet iki di bawah pohon jati ya, di dekat masjidnya itu sebelah sana. Kari-kari negane yo diben sing mesti randomo to lho. Yo nek lujane kan karek ngantor. Kadung dicepai mesti ra. Apa lah? Tapi kan sini rambo. Insyaallah paling Lah nek tali niki nek Mas soal kemajuan zaman iki wis doka sing saged. Modern ya. Diniat. orang dunia kadang terus pengen kalau tali itu tali apa ini? Iya ketoke. Udut ya sing nganggo saringan. Saringan teh. Lho, spesialis Pasar Ngawi iki. Kayak to. No. Maksudnya to. No, ini Pak Lurah Tono gitu. Di setiap hari raya atau hari apa, panggil ning Ngawi ya siap meluncur. Bapakmu ya. Hah? Bapakmu. Jungkal. Bapakmu. Ya wis nyantai ae. Iki pos sensor iki. Kira-kira awake dhewe iso korban iki sampean iki? Setahun ngarep. Tahun ngarep ya. Amin. Korban apa kira-kira? Korban sapi ae. Insyaallah. Bisa tahun yang ngarep lah aku. Jen. Nah itu dia. Ya, Dur. Wabot iki gede kok. Kuat Balik jane. kuat ora deloke kuwi. Mentul-mentul iki kuat ora kuwi, Lek?
Ini mana coklat kayune kuwi. Bote batak serot. Bukul gulune bengi. Orang ngono bengi ngene lho. Iki jajalan, Bro. Jajalan lancar nih kok. Kalau nang kalau nang dhuwur. Ini kali sampai ngene. Kilo contohnya iki. Spesialis iki lho, tukang narik lulang kendu. Wong sing anu kuwi ora enak pangan. Enak pangan Sing nek kulit kuwi. Masalah. Iya. Iya. iki lho. Tak kira katutan goro-goro ngono. Sekilo malah. Iya. Karo disawuri. Ya. Sing artiku kan sakro. Yo yo. Wes ngono. Nyala Ketut lho. Daginge. Ketut gede. Iki ketut berapa? Ora kanggo. Lagi loro itu disuwe. Kilo, jan ketek. Ketek tawanan Dik. Ben-ben gak tedas-tedas ya. Lah iki. Gak, ora. Iki. Alam iku mbok terus ora apa-apa iku. Apa? Serupna. Ketut ora akeh. Paling sak ton. Ton ping 6.000 lho nek garing. Sak ton iki gak. Wih kok ayo wis are. Kayak kata 6 juta lah ya. Kok teklek ngono. Santai Kang, santai Kang. Loh. Wah. Jen. Iki lho. Wah, membabi buta iki. Samarti. Ya, pisan kas. Wandirane kayak bengi-bengi. Iku judulnya membabi buta iku. Dilu dijene kono bar kok. Ada nih kok. Wih. Jaketnya wis lepas iki. Ini kok kono. Ros kok kono, ros ngarep. Ya tangane dhewe sok wale iki lho. Dadi nguntir. Persis kuwi. Nah wis kendu. Gonten mau. Gonten mau. Tanganmu kuale. Coklat pura prenge kuwi. Nentir. Untir. Ndak arek. Ndane tangane kuwale. Lho delok seniore iki lho kok sok. Ah ngene lho. Lho, alah. Nganggo ngene ciyak barang kok sok. Iki kontor rene. Dengkekmu ki rene ngono. Lah. Kok. Kamu kowe lah. Lho, Malah kekeleng nganggur. iya. Ngene lho, iki dengkeke ngono. Kandhane yang ini yang nganggo teori bareng. Nek orang kenek, orang temok ya ora ngarah kenek. Ora mu. Kok. Wes ra kaya spesialis. Tanganmu kualik nek aja ikon kualik. Tangan kualik ping pira tanganmu? Ngarep kok ngarep le. Lah dengkeke lah. Dengkeke rene. Lah. Temok Kilo sing nyiapno daging korban iki nggo personele padha berjejer nang kene iki. Iki sing nyiapno sing nyepak-nyepakno daging korban iki ya. Iki nggo personil mudane iki. Lho, ngantek nekakno cah Lampung bareng ya. Iki proses jing-jing utawa pembagian ya. Iki bagi-bagi prosesnya ini.
Yang aja nek dudukan. Kok juga nek dudukan. Nah. Elek. Nek sik. Lho. Ndi iki? Kiar mung letak. Yo jumuk. Aku yo golek aja apa-apa no. Yo wis to. Langsung pisang ya. Bisa tukang motong pindah bungkul iki. Yo tenan. Retek nibane kowe lah lho. Ya, mantap. Iki lawane gak dicocok. Coklek iki. Soale wis betas iki. Lho baca videonya kurang. Ngono kok. Badai tau balungan tau. Balungan iki lho. Apa nih? Lagi. Wah, lagi lho tengkorake. Payo. Aja jero-jero cetik nama tekan atas. Tapi ngerti gak tak laporno, kita tukokno motor blung-blungan. Gak tak laporno. Lah iya. Tagat berarti ya. Yo ketun aku asli. Wah. Ora ketun kira ngurusin ra. Gitu saya. Daging sok. Daging sok. Daging Apa? Kawani kono. Kawani. Iki lagi. Iki kok sak amung epor. Anu yai wates sebelah. Wene ana larat ta? Nanti we. Wah. Kok bagian pengenduman iki kok. Oke teman-teman, ini bertepatan dengan hari kurban ya, di Masjid Baitul Muttaqin ini ya, melakukan pemotongan atau penyembelihan ya hewan kurban untuk dibagikan ke warga-warga. Nah ini Masjid Baitul Muttaqin Dukuh Kijing Duri Margomulyo. Aja trek kono kan enak kalau jengkenge. Uang yo. Jagale yo. Tak tepak ini sudah. Oh anu kos aja. Telu likur sing kok. Sing kono. Ning dire kali jantan. Jan dikekno anu jiban terpal ngono iki. Nah kene ngono yo paling tekno serok sik.
kondi. Sapi ya? Diteri piro? Nenek terang Kosadang terang neng kali gandang. Tapi yo 28 wedhus lho. 23 lho. sing papat ngene. Urus ditimbang. Oh simbang. Kae lo ngadai kabeh. Wis. Sing wis tak dhewekno emang. Kae kan wis diadai cuma kalau urung timbangan. Dhewekno. Gimana lo ya? Ya. Tanggung jawab ribin niku. Wis ning aku ora oleh iku. Aku tanggung jawab balung ae ngono gene balunge berarti baru tantet ya. Golek sing untuk cilik. Pesomu iku ketok. Iki los noe gorong iki gak potek. Tendang gak ketok-ketok iki. Wis. Ya. Kowe engko njaluk apa ora? Gak oleh. Cek lho ya lam ngetok. Oke kok ketok. Korban siapa nek dhewe? Insyaallah. Nek wis siap. Oke. Kata-kata pra? Kata-kata. Ya, sing penting berusaha. Ya siap. Mantap iki. Nek duwe wedhus gedhe dose. Kata-kata. Kudune tuban. Kata-kata hari ini. Mojokerto mojo delik urung iso korban ya wis sik ya, Lek. Iya. Iki wis kerasakan iki wis timbang kabeh ya, Mas? Wis ready wi. Wis ready ya tinggal mendum ya. Iki jane karo di anu iki apa? Karo dincipi. Dadi lho timbangan. Karo dincipi. Iya, Itu ya kamu dijak buka wedang di Pera Semayan. Lah wonge nang kene. Iki lho. Hei. Ra. Rokoke ning kene iki lho. Oh ya. Piye kek ulang itu, Pak? Ya. Aku nggawa 6 kok untuk dijumangin. Iki lho kate. 12 terus. Ora nyampe ndo ora pas golong klik iki. Ora digolong mbok ingeri. Kacan aja tidak? Wis mungkin dia kan. Klam apa lek? Kak, serpet barang ya pecah. Wis Gak sarep tak tok ngapus kae lagi. Tapi langsung komentar. Yo iki komentar kan. Kayak tak wis plastik. Ora sampe loro kano wis teko kono kepar. Aselera dia. Lu mau gon aselera. 2 juta pira ngono. Ka diowo, silane kamu kan lho. Oh, anu ya. Ini mateng aku, Njuk. Hawa sih tinggal apa maksudnya? Balik. Ngene mateng aku, Njuk. Loro no kok jek loro papat to. Sak, boleh sak. Oh, gua sak tak, Njuk. Pakai sak iki. Kayak papat to nggih. Terus agak sekolah desa lah. Wes, sak karung. Oke, sing kono. Halo, Ndik, kecipratan. Lha aku lek kuwandel ya, sing sapi sing gedhe mang lho iki. Wah, awake atose ya. Malu tinju kuat. Tahu tinju pura? 2 tahun. Tinju 2 tahun. Tahu Nang tinju. Semarang. Tenan iki. Iya. Ning Semarang. Ada. Berarti saiki mantan petinju ya. Jun gak ini nang Semarang. Kene sing ditinju ngene. Gak apa-apa. Yo kene. Bahaya. Kene werung gak apa-apa. Werunge gak metu kan. Oke teman-teman, itulah tadi proses pemotongan hewan korban sudah selesai. Kini tinggal proses pembagian ke warga-warga. Mungkin video hanya ini yang dapat saya bagikan, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mon pas